jane aku rene iki mang wis iso do nyanyi ya. Heeh. Saiki ayo iki ya suwunan awake dhewe kon latihan barang kentrung. Do ngamen. Wah aku ya lali neh iki. Kentrung kok lalinan eman man. Kowe gak tau lakon iku. Wis ngene-ngene siram. Isih ketoprakku wayange ora komplit tau lakon iki. Wayange kurang terus. Kene ae piye siram digentindas manyong tenan ae nek ngono. Lah pemainnya kurang ndak tahu ah. Lah iki pancen lakone kudu ana. Ya latihan nek baleni nek. Iya, baleni nek. Jaluk alate. Jaluk ah. Lho, jaluk kowe ah. Jaluk kowe urusanmu iki ketoprakmu kok. Iya. Alate ndi alate? Ya, alate. Digas iki. Senengnya perkara motor vario loro. Dalam Iso. Ya. Nah, barang kok milih bagiane. milih kowe bagian di iso ngendang apa iso jedor. Arjune kok udah mulai kok. Baik kabeh. Nek sing bergerak. Sudah mulai kabeh kan. Kok kayak iso breng-breng dhewe iki lah opo? Wadon terus. Ayo kloman. Tak untari kapsul. Apa iki, Bang? Ya iki latihan sik, wah aku suwe gak tau kok. Ya. Tidore. Ayo. Bar capek ora apa lah ya. Jedar. Iki iso ngendang tenan ta ora kok gak patek yakin. Wis kok yakin no. Wong aku sing gak yakin tak yakin no. Wis. Wis suwe aku gak tau ngene iki yo. Istirahat tau. Aku sih anggere main iku lakon iki gak tau tak ya. Wis, ayo Bang, mulai. Wis diwiwiti ya. Ayo Man. Ayo, latihan yo. Yo. Piye? Lho kok piye? Kok aku sik Aku lari. Mogol ya ini. Amiwiti nyambut dalu kentrung dalu punika. Amiwiti nyambut dalu kentrung ing punika. Hamiwiti nyambut dalu kentrung. Amiwiti nyambut arto. Oh sing nyambut arto ya. Amiwiti nyambut damel kentrung ing dalu punika. Kentrung gaya baru kowe. Aku piye? Nggih turun. Oh ya. Kowe Pak Aku sumangga. sapa kok. Kowe apal main terus kok. Wong ketoprak ado-ado dadi wong kene gak paham. Amiwiti nyambut damel kentrung dalu punika. Kentrung gaya baru Turun. Langsung monggo. dados. Terus kowe. Aku. Tak tak tung dedetung tak tak tung dedetung tak blang tak blang tak blang. Kelingan. Kowe kok parang biagu dhewe to, Pak? Kelingan lho. Kelingan zaman karo mogol nih sih aku. Mogol. Ayo dan tak tutuk ndasem. Tak tak tung dedetung. Iso to kan? Enak ini kok sudah nyuruh. Wis iso tenan Man. Iso tenan.
Wes ayo do turut-turut dalan. Ayo main kentrung. Ayo. Wani-wanine sampean arep mateni bendara kula. Bendaramu ki sapa? Mang jenengmu sapa, Pak? Jaya Wasesa. Ndara Jaya Wasesa. Terus karep ngopo sapila? Lho. Kula pun sumaguh mbrasta wong sing tumindak culika. Apa sing kok bawaitane? Sing kok penan apa? Lho. Iki regane 150 tok gak wedi yo. Sing kebangetan. Sing kebangetan sing tuku mbok sing gawe iki aku. Lah napa? Ayo pusaka ampuh kok Malah diguyu. Mergo apa? Ampuh ning elek dadi ora mati. Oh, aja eleke. Aja eleke larise Kang. Kesuwen. Kula tandangane iki, Des. Pakalis. Ya. Perkarane apa iki? Perkarane apa? Kok mateni karo aku. Sampeyan urusi riyen. Kok ora ngerti salahe iki. Lah nggih. Salahku apa? Ayo. Salahmu kowe ngrebut negara. Nah, Iki salah. arep mateni Sunuwun Jaya Wasesa. Kowe arep mateni aku. Salah Oh, meneh. mati dening aku kowe. Ngene ku marah alo ndang ak terus lunga aku. Kok lunga piye? Lho, Matine yo ning kene lunga. ngono yo. Nah, Syukur kowe. Pripun sakniki? nah, gandeng saiki kowe sing bisa mateni. Jelengkara, janjiku tak weni hadiah. Hadiahe napa, Nduk? Kene, Nduk. Putraku Lestyarini peken bojo. Bar iki. Lho, Nduk, kula niku wis duwe bojo cilikan, Nek. heh? Mbok kei semene gedene. Etok-etoke kowe isih Joko. Bang iki etok-etok lho, Bang. Engko aku mbok bantah meneh. Piye? Kira-kira ngatasi apa ora? Wah. Niki sing ora gathok ngatasi apa ora iki? Ngatasi, Ndoro. Ngatasi. Nek ngatasi peken bojo sisan gawe kowe jumeneng ratu. Ana ing Kepoh Kencana. Lho, Kula dados ratu. dadi ratu. Lho, lah ketua ketopraknya sapa iki? Heh?
Wes engko pasrahno aku. Oh ngoten. Heeh. Dirangkep nggih. Tak rangkepe. Lho lah klambine ndi? Mosok klambi ngeten, Ndoro. Wes tak golekno. Tak golekno. Ngene ya macem. Lakon ngene kok lagi bengi iki, Cak. Sekali-kali dadi ratu, Cak. Wah. Kak Udi. Ah. Iki klambine Lah, iki kudunge. lah niki lek nganggo pripun? Nganggo ya ditumpangke sirah. Oh, iki nek ora Mas Bambang sing njaluk lakon selawase lho Mas ora tahu aku nek tukulan nganggo iki. Wes. Lah niki Sing mati ben mati. ngoten. Jarke mawon. Ono jero ya turu mawon. Ya turun. Nek anu tukar bensin ae. Angko seliter. Aja, ijeh 6 sasi ya. Nah, Tanya. timbang mati nang kene aluk ning kono. Reget-reget ning nggon. Rambok Kowe ora gelem ngalih tak siram bensin lho. Ngalih apa ora? Mo. Bocah kok iso. Garung kok. Ah, saiki jumeneng ratu. Wah. Jebule linggih ngene iki ya kepenak ya. Ngene kok ora tau tak linggih. Nganti ilang barang kok. Jumeneng ratu. Nah, Bojone anyar. linggih kene adi aceng. Diajeng. Wes Wah. kene. Iki ana wong lara ati. Buak. Nasib bocah iki matane ya. Ngaten kok. Pantes napa? Pantes. Pantes, Ger. Ah. Pantes diajeng. Saiki disubya-subya. Lah kula jenenge sapa iki? Jenenge kok sapa? Arya Sumogol Kusumo. Kowe iki dadi ratu mergo Nggih. jenengmu Mogol. Ya Prabu Mogol. Kuwi elike. Lah terus piye? Prabu Jaya Wasesa Mangun Praja Ndara Sendor. Saiki disubya-subya. Sobya-sobya napa nih? Kawula ben padha seneng. Ah, nggih. Lah terus nanggap napa? Sing Gun. lho. Wah. Kok malah ana wong bareng kok kene. Lho kek kowe takoni omah kok malah Nggih. Gun. Ketrung. Iki keterangane piye iki? Niki nglestreni ingkang sampun mati. Seneng-senengno. Tepungke kowe iki arep tak pundhut mahargya anggonku dadi Nalendra anyar-anyaran. Nggih. Kula barang kentrung. Nggih. Barang kentrung niki sak babake pira? Mboten usah dibayar waton diparingi mangan. Kok murah men? Nggih, wong gampang kok. Ngono ya. Digodhogno wedang kali diparingi mie ayam. Lah iki ketuane sapa? Ketuane niki aja iki gak payunan. Mboten nonton ketuane lah yo men yo. Kak mboten nonton ketuane. Ora ketua-ketuanan. Mboten. Lah kae sapa kae? Tepungke sik kowe sapa kowe? Kula Rokim. Kowe Sariman. Lho, kae aku iki ayat. Kula sembah. Wis aku wis balik elek jenengku mbok jalo. Asik kae? Sapa? Sembur. Lho, kok aku Sariman. Iki Sariman yen kae. Nggih. Wah, gon lali gon. Kita kaya tau kenal aku. Kaya tau kenal. Nggih. Kula sing ketemu mak gol bolak-balik ke rumah sakit piye. Kok manyite lang dhewe didemit. Ya wis kanggo pargian jajal iso apa ora? Saged. Nek ancen apik tak blonjoake, nek elek ora tak bayar. Nggih. Ayo, Kakang, dadi miwiti. Kae yo anggotamu kae. Nggih. Sariman kae. Niki Sariman. Kowe kok nggih, anggota anyar. Nggih, Gal. Anyar tukang diesel. Nggih, lampune vario loro. Lah iya tak jak babat tenan.
pelayanan bareng dadi malah minggat. Ini ku dadi ketua minggat yo ngan. Ketua dipadoni yo. Gitu Rok. Ketua apa? Ketua ketoprak. Wajib gawe sak kecekle mawon. Ketoprak. Ketua rekoso budaya. Rekoso budaya. Imbang kula pikirane nang ngene lho. Kota siji. Coba diwiwiti. Nyambut. Amiwiti nyambut dalu. Cakeme kok wis klerak-kleru ae. Amiwiti nyambut damel kentrung ing dalu punika. Kentrung gaya baru. Ayo mangga. Dados. Cakeme wis pero iki. Jebol kowe yo isih eling ae, Man. Jeleng nek ngeling-eling tenanan iki gak ngono. Ucap kacarita. Ana crita ing jaman semono. Ceritane wonten desa. Urip keluarga sing rekoso. Duwe anak telu. Beda. Seneng atine nalika bapake jek urip. Banjur bapake mati. Bocah telu terus urip dhewe-dhewe. Sing siji lunga mbah ning diparake. Sing siji dienggo jaminan tapi malah entuk wedokan. Sing siji golek kepethuk kancane mergo ketemu Sariman. Sak bubare mikul suket saiki mek Banyuman. Kayak kowe mau. Sekitar aku bareng. Takone tren. Kamulyane urip. Ora ngerti dunung parane mati. Sek mandek. Tembungmu, omonganmu mau kok nyonyok rasane atiku. Lah pripun? Kok ning desa ana keluarga telu, ana dititipno warung, sing siji lunga sak paran-paran, ana sing ketemu Sariman. Nggih niki kisah Sendor, Dalem Pakde. Rokim, Dalem. apa kowe lali karo aku? Dangako! Lho. Aja taboy ora ngancem lho taboy. Ora ditaboi lho. Lho. Ketoprak apa wong iki dagelan ning jero taboan. Kok pangkreng kok piye? Sopo aku? Bola dhewe. Jare mogol kok sapa? Yen ora kleru Kakang mogol. Iya, adikku Rokim. Kowe gak melok. Aku mau gak melu ya. Lah kowe muni, lah kowe turu. Ya wis ya gak melu. Kok bola iki? Lho, Retno Wulan untuk Lha mrene mogol aku ora dadi tontokno. Aku ora pedhot Retno Wulan. Retno Wulan sapa? Iki bojone sapa? Ku wayangan ya gol kok ayu meneh gol. Ya tak
pateni jere. Kakang Mogol, Apa adikku? kowe wis dadi wong mulya. Heeh. Malah nggawa pucukan masjid. Kan iki aku to Romo. Iki Mahkota Raja. Tak critani merga pusaka tinggalane bapak kae. Aku iso nambani sinuwun Prabu Jayawasesa kae. Terus Aku diwenehi bebungah putrane. dadi kowe bojo miki saiki Kakang. Heeh. Lho, Lho. Pateh sedol. kowe dadi tumindak kaya ngono Kakang. Ana apa? Aku ora melu-melu. Kowe tadi jak. Sariman, Aku ora melu-melu gak roh. Urusi dhewe. Man, Apa celak-celok ae? sak bubare mek banyu saiki mikul suket, Man. Apa kowe jak tak cewoki? Sedol! Woi! Sedol! Kakang, tulungono aku. Iki wong sedol. Sedol iki wae. Si ono ae. Hei! Ya ana apa iki? Hei! Aku saiki gak wedi. Lho kowe ora wedi karo aku. Pangkatmu ki apa? Adine ratu. Ratu apa? Ratuku. Ratuku apa? Mergo larang regane. Ndi wae? Ki lho. Ayo Kakang, makan es krim dulu. Iki warung sing kae diutangi kae. Ndi saiki? Ya, Iki wis mlaku pinangka jaminane. Bayar. tak bayar. Nanging aku tak ngerti luwih dhisik kae jane bojomu apa anakmu? Lho kaya adikku kowe. Adimu. Iya. Sumastri adine iki. Adikku kowe. Ayo ampe mbok wae. Aku patneh. Kowe iki wis dadi bojo kowe. Aku saiki dadi bojone Kang Bojone. Sedo. Sik, maksud dari bojomu iki. Iki ngalah. Kowe sembrono nggawa mlayu adikku. Bapakne wis adikku. Ya wis tak etet-etet, aku ya ana sing ngongkon. Sing ngomong sapa? Lho wani-wani kowe ngongkon sedor. Mbok nyolong adikku kowe. Saya tak ngomong karo kowe. Ya piye? Kowe percaya ora? Percaya? Kok aja ini? Kowe nek percaya keblinger. Utune? Sebabnya aku gak metu blas yo dino. Lho iya. Sundul sisi kae ora metu. Ora metu ning kono aku sing dikongkon. Ngongkone ning jero kono. Tak bacok lho ning ya. Arep bacok kono lho kok malah keren kowe. Lah aku kok ora salah. Ora salah piye? Iku lah aku gak metu blas sore. Hei, Lah aku dikongkon pas ning kono lek. dikongkon kono kuwi apa kowe? Ya Aku lapo? aku nang mbok kongkon. Ah, pokok kuwi tak kei arah ngono wis ana. Wes Damar Manjung Cinupet. Nggih. Perkara Prabu utang mengko tak wenehi yen perlu adimu wenehno karo adikku Sendor. Adikku iki. Ya. Sampean ora usah bali ning keprojo kene wae engko tak wenehi gawean. Saestu niki. Ya. Sedor, oi. Kene. Kelas kriminong, kene. Lho, Wah kebene. Nek kene latri minum ya aku selamat gobong. kowe tresno karo Sendor. Ijo tak rewangi aku koyo. Kowe piye, Dor? Aku seneng Kang Sedo. Lho, kok malah takok aku. Lho piye? Anane tajak mlayu ya aku wis seneng. Buki! Iki lho Sendor. Oh, Karo Prabina. sapa? Ki, Ki sapa? bojo mblebok kae apa? Oh. Sing ling TikTok terus iki. Iya. Malu-malu, Mas. Aku garang-garang. Niki sami tresnane. Nggih. Lah Kula sarojo. Lah niki sinten? Niki Ndara Prabu Jayawasesa ya mara tuaku. Oh, maratuwane pane niku. Martane pakne Panik niku piye? Maratuwane sampean. Ah. Berarti pane niku. Iya. Oh,
Nggih kula nunut urip. Heh? Nunut urip. Urip kok nunut. Lah kakang kula pun dadi mantune jenengan saiki dadi wong sugih. Niki wonten kepenake niki wonten syarate tumbale. Tumbale apa? Sariman, Aku nek jangkrik. Aku wis gak melu-melu yo. kowe sing bayarane larang kene syarat. Ora ana larang-larangan iki. Nek Wong perkarane mung tak kon makili aku. Man, rene man. maju. Ya, aku matur nuwun sampean wis iso karoyo-royo teko kene. Mergo saking senengku, tresnaku karo sampean, kabeh iki kanggo pahargyan lan nutup matur nuwun kali Mas Bambang perkara aku wis Wah, dipatah bagus. Bagus. Menyek Bagus. Ayo bagus-bagus dhewe kowe. aku Ora wis ora. dipatah kanggo melu syukurane anak kulana. Ya, kembul bujono sampean sing ngomong lan njaluk ngapura nek ana kekurangane. Ayo aku tak nemburi. Sasampunipun pamitan menika sampun. Monggo kowe bojono